aduh yo yo kok ngerti-ngerti dipateni Setyaka perkarane iki apa iki hei Setyaka madheka Setyaka madangi jagat tuk mungup-mungupaning sakucak ing ukir marbabatang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung Grojogan Sewu ya Cemara Sewu. Lasinten ingkang mesanggah ing mriku tuhu punika kawarnanipun Narendra Mandura. Dijuluk Sang Prabu Baladaya Balarama. Apa to sababe Sang Katong Tarakbrata wonten ing Grojogan Sewu? Karana rikala semana nampi atur ingkang Raka Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna rikalane Prabu Kresna Tapanendra wonten ing Jalatundha. Wekasaning Sang Prabu Baladewa kinen nglampahi matirta semanten kadhep kawan ingkang putra pulunan putra Dwarawati satriya Tambak Mas ingkang kekasih Raden Setyaka. Wis dangu denira Tarakbrata dereng nampi wangsiting Bathara teka kaya mangkono pangandikanira. Setyaka wonten timbalan ing adhawu. Ora. Setyaka. Anggonku Tarakbrata iki mestune dawuh
pangandikane wong atwanira Yayi Prabu Sri Bathara Kresna yen to panjenengan ingsun kinen nglakoni matirta ana sungapaning Begawan Bagiratri marmo aku sanggrah ana ing sanggrahan Grojogan Sewu ya Cemara Sewu iki durung antuk wangsiting dewa sing tak sesuwun rina pantaraning wengi Setyaka Bratayuda iki kira-kira wis wiwit apa durung Setyaka Waduh kok Prabu ngaturaken kawuningan Bratayuda menika dereng kawiwitan kok dereng wonten kabar menapa-menapa rasaku kok ora kepenak saben-saben panjenengan ingsun iki sare mung sak liyepan rumangsaku aku iki supena aku iki ngimpi kaya wis dadi perang gedhen-gedhen rumangsaku kok ngono kaya Kurusetra ki banjir getih menika ora namung bab perkawis pasupenan to apa iya pancen kuwi ngimpi pasupenan menika kembanging panindran mboten hanjok ing kasunyatan wa menika Bratayuda dereng wiwit kula kinten malah mboten dados Bratayuda menika apa iya saestu wa dereng mboten kabar menapa-menapa dados Bratayuda menika kula kinten dereng kawiwitan mbok bilih kemawon malah menika kapara wurung sinuwun kula ingkang sowan ya Prakuta nggih lho kula ingkang sowan sinuwun ana ngopo kowe ora tak timbali kok sowan wah sinuwun ngaturaken kauningan ana ngopo Prakuta Bratayuda menika sampun dados lho Bratayuda nggih Bratayuda perang ageng sampun dumados wonten Tegal Kurusetra perang gegempuran tamunipun dinten menika sampun angsal 17 dinten ing ngriki lenggahan menika. Dados Kurawa tumpes tapis tanpa tabet. Kabaripun kantun Prabu Duryudana. Lah, menawi Pandhawa menika ingkang gugur para kaneman pranaan Madukara. Klebet Raden Abimanyu menika sampun gugur dados Bratayuda menika sampun dumados sinun. Wis dadi Prakuta nggih sampun wiwit malah menika sampun kelampahan dinten menika. Yo! Aduh yo! Yo! Prakuta kok ngerti-ngerti pateni Setyaka. Perkarane iki apa iki? Hei, Setyaka, madheka Setyaka.
Setyaka. Iki mau perkarane iki kepiye? Durung cetha durung genah. Prakuta teka matur Bratayuda dadi. Ora ngerti sangane bilai. Prakuta pateni saka mburi Prakuta mati. Kowe mlayu. Apa dupeh? Kowe kuwi matur karo aku Bratayuda ki durung wiwit. Prakuta ngomong. Bratayuda ki wis dadi gegempuran. Apa kowe wedi? Ngono apa piye? Wah, piye to Setyaka nganti aku ki nglepasake pusaka ki janjane iki mau ora tak lepasake karo kowe. Mau tak nggo gegiro. Lah kok malah kena temenan piye? Yen to nganti bapakmu duka karo kepiye aku iki? Aku mbok kapak-kapake manut Yayi. Wis, mbok pidana aku manut. Setyaka iki temekaning pati, keneng nenggala ning pun kakak ki ora sengaja ora jarak. Aku kan mateni Setyaka kuwi ora. Inggih, Koko Prabu. Kula sampun ngertos laleceng lalampahan menika. Dados mboten pun dipun penggalih. Setyaka inggih namung dumugi semanten menika. Watesing gesangipun ampun bilih sampun dipun kersaken dening Gusti menika margi ingkang prayogi tumrapipun Setyaka. Lah iya Yayi. Lah terus iki Bratayuda ki kepiye? Koko Prabu. Bratayuda menika kantun sak kemprangan. Sak kemprangan piye? Yayi Prabu Duryudana. Lah terus emanipun Yayi Duryudana menika oncat saking palagan. Lah oncate Duryudana menika sesingidan mlebet boten beting wana kamiyuka. Lah terus prayogane kepiye? Nggih. Menika dipun rukti rumiyin konarpanipun ingkang putra Setyaka.